بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngantuk bu, ngantuk ya turu. Nuhun sewu mas, nek kursi mas ya. Paling labruk isin, ngene kursi. Remen men apa mas? Oh ngiring, dangdutan bisa mas. Wes tenang wae lah. Pikir ya apa? Hajar wis porot-porot-porot kali wis. Portol ya portol, semper ya semper. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana biwiqayatil ahli minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul malikul ghaffar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Amma ba'ad. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid ingkang tansah kawula dirikaken, menapa ingkang dados fatwa, nasihat, pitutur wabil khusus panjenenganipun Drama Kiai Haji Bajuri, Kiai Haji Makmuri, Alustad Ahmad Dasuki, terus apa maning nggih? Ustaz Lebene. Ingkang tansah kula jengajengaken barokah manfaat ilmunipun ugi barokah pandonganipun. Dumateng para sepuh saha bini sepuh, kakung mewah putri, para ibu, para bapak, aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa saperangkatipun, Saibul Hajat yang berbahagia, grup Hadroh Simatupang, ya. Benar mas, Simatupang, solawat, as-solawat, Simatupang. Oke, wong di sini sampean, oh kebahasan, dengerin Rene kayak ranjang. Ya yes, biasa mas ya, Rene gue guyonan ngono ya, kayak nyongan us dia duduk, ya iya pemaning tapi diundang konserama. Ya pikir ya apa, hajar, wis porot-porot-porot ini wis. Bukan undangnya nyong, lanjut dia cangkem karena para penyong, barang sama orang sengit karena nyong yang esok orang energi nih, berkepan balik kali wes, wes mas siap, makan di situ, ya makan pipinya kancane bu apa, ibu bapak yang pertama dalam suasana bahagia, bahagia apa ora bu, seneng apa ora bu, seneng wong wadon seneng nang sing lanang duit akeh. Rai kaya kue kah, wadon lah kelakuannya peta ora ngajinya kenteng jamene kiyang lakunannya busleng emangnya kalau si lanang dong laki kaya duit tetok yakin ya potongan rai-rai kaya kue dong si lanang balik kerja saya kayak gendol disini duitnya saya tapi dirampah-rampah yang seresen nemen nembe mle bulawang pe tawani pirang-pirang es teh mas kok pi mas nang atine telampek tadi wis omber nang naca kok balik orang nggak buat nerai ini ditekuk sang ame lanci pe bus poci oke turun yang labruk maning nggak sing lanang ngakalane angel loh padi coket tuh ngincu penceng nemen aja udine titik-titik wong lanang ge punya wong lanang jenengan di wong lanang ge laka wong lanang sing ora kepengin nyenengna wong wadon yakin ya takoni mung sang ngene lah kaya apa angar anang kok menjelo apa kalungnya jelo gelangnya jelo cincinnya jelo kiwangnya jelo pinggir ke sini sikilnya pengenenya melah kasih gonya nyaho. Dadi sing pertama syukur datang Gusti Allah. Kulo jenengan sami awit lahir sampai jam detik niki nikmate Gusti Allah mboten wonten mandek-mandeke. Bener mboten Bu, Pak? Ya Allah mripat saged ningali lesan bisa ngomong, tangan bisa kerja, sikil bisa melangkah, ambekan bisa kembang kempis. Jantung bisa berdetak, jentik bisa tekak tengu jenengan jagong selondor sendeku silang lemprak kepenak. Ora jaluki bayar maning. Listrik bayar apa ora Bu? Nembe listrik bayar aja ada listrik banyu be toko. Jare Indonesia tanah airku, tapi nyatanya banyune tuku. Berarti Indonesia tanah airmu.
Gusti Allah ora tanggung-tanggung serengenge wulan laut gunung bumi nggo menungsa kabeh. Allah ndak pernah minta bayaran, Allah cuma minta kepada kita ben dadi wong sing syukur karo Gusti. Kadang-kadang menungsane kon syukur kaya angelan nemen. Untung ana Ramadan wingi. Lah karo Ramadan masyaallah. Lah nyatane musala masjid kebegadang Ramadan tok. Lupa Ramadan sing kepek olame. Lah kasih banyu wudu. Bener ya, apa maning subuh, ala musola itu gede, paling-paling wong 6, wong 7, orang kaya musola kene, wong loro, wong telu. Mulai ini jaman, seorang nang ancer-ancer, ini bulan Juli, sebentar lagi Agustus, mesinnya musim kemarau, tapi nyatanya ini ada hujan ya Bu ya. Kita cuma bisa berharap mudah-mudahan hujan yang turun, ada hujan barokah, amin. Tapi orang dua akal mestinya mikir, ini bisa ini hujan temurun, tapi orang nang mangsa ini ada apa? Kayak peringatan sih Gusti Allah menungsane catur sangelan nggih. Mulane wong kuna ki ngomongnya bener, wong kuna jakanda sing Qur'ane pinter, hadise pinter. Wong kuna sing ora ngerti Qur'an, ora ngerti hadis wis kali ngomong titis, Pak. Ya zaman gemien wong nyong krungu apa, Mas? Oh, meja ya. Meja tok iki. Kopi wae wong ono sajen disuruh-suruh kene. Mulane wong kuna ngomongnya bener zaman akhir jare wis ilang titi mangsane ketiga rendeng wis angel nitenane ngarani rendeng sawala kabanyune ngarani ketiga gal sore kadang esuk teka udane akeh kali ilang kedunge banyune banter laka ulekhane kerjane pinter laka dongane usahane banter mung sing akeh utange wong samene rai utang kabeh iki sugi utange ning bank sing ora sugi utange mendreng harian ya kelakuane dhewek kowe. Wong kuna ki hebat temen Pak, orang ngerti Quran, orang ngerti hadis tapi sekali ngomong titis. Soalnya apa wonge lempeng-lempeng wong kuna niki. Jenengan kemutan beli gemien wong mangan pan mangan nduk pengen teni bapane paling selametan. Selametan jaman ini nduke melek kok, lan nduk merem. Bapane nyong anake 7 sigar 7. Dan ndak nduk sa sigar 7 maning areng nyigar nganggo lading mending ra den kandel nyigar gobang gebluk. Ya lepet teng gobang kabeh. Ora tau mangan enak kuwi to ana lawe enak mangan ayo ora mbekan kaya kemlekeren ya Allah mengge-mengge nemen lah sing banyak ngomong ning ana krom kaya kowe reget tinggi Mbah kaya cukup centong lu centong dicukut meneng ngono ki nggo papane ki nggo mane nggo kakange bisa mari padahal centonge jawabane weteng kok segane jerone weteng bisa mari sebab sing ngomong wong kuna dong mlaku-mlaku blet ngisi ngomongne apa ngesak watu hubungane apa blet ngisi karo ngesak watu tapi nyatane bareng ngesak watu ora sidang ngising. Oh dong timbilin laka dokter laka puskesmas juga tak apa uya tempel lang timbil maring somo tiba kena orang meninggal ih timbilin nyong tiba esok mari naca kok saiki masa Maria beli gih iya mulane monggo nyong sama kaya beriki lempeng uripe insya Allah beres Allahumma akeh syukure karo Gusti yuk jalan ayo dulur. Ayo dulur pada syukur elingan besok bakal dikubur daging balunge bakal hancur kape ragane bakal di syukur orang cukup muni alhamdulillah Bu nggih. Tapi apa ibadah nggih? Wong wadon arisan seneng apa seneng? Saking senenge alhamdulillah.
sing lanang balik kerja saking gendoli sini duit alhamdulillah, sing nang dur pari pari nepanen alhamdulillah, peleme mendot alhamdulillah, ayame ngendok alhamdulillah, peduse lahiran alhamdulillah, anak lanange diangkat kerja alhamdulillah, perawane payu alhamdulillah, mantune ngirim alhamdulillah, dagangane laris alhamdulillah, oleh warisan alhamdulillah, ulang balik alhamdulillah cangkem sampai teles bayang beora potongan Erika anak wonten awas hati-hati kebakale pan mati kabeh bu nggih lha iya ngerake syukur karo Gusti Allah syukur tidak cukup dengan ucapan alhamdulillah apa ibadah nek syukur sama alhamdulillah aja kan jenengan maling be pinter ke maling dikejar-kejar orang kecakal muni alhamdulillah yakin begal gede-gede orang kecandak muni alhamdulillah bu salah apa begale wong Islam malinge wong Islam tulis sampean pengin kaya-kaya. Lah iya ben aja ya ibadah menungsa urip ke wong urip kene sak deletok Pak. Nggih, pengen bakal pan mati kabeh ya. Kira-kira nyong ora sampean matine di sinti. Ora ngerti. Pan muni nyong di sini sampean ceramah siapa? Sampean di sini sinyong nyeramahi siapa? Pan bareng kabeh sing layat siapa? Ya karep-karepe Gusti Allah nggih. Iya, sing penting kaya karena nggak ngelingakan menungsa ini kaya orang kena sombong kaya sebab apa? Umurnya menungsa ini sadelet dan robah terus orang lagi si nom daya untuk si wutuh makan pilus kaya selain dengan lagi waktu kerkek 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 barang untuknya ompong nacak makan pilus bel-belan tok ngalor ngidul ngetuan ngulur saking sewotnya temu deleg terus lah kerasaannya wis mulai orang ngurip ini mikiri akhirat nggih orang ngurip nang dunia ini aja ngurusi dunia ini tok tapi mikiri akhirat akhirat sebab apa nang dunia isine bosen tok niki yakin. Ya wong lanang-lanang lagi durung lakon mangan sate, begitu mangan sate enak apa ora, Pak? Enak, tapi saya dinarok dina telung dina manakna ya bosen. Bangun rumah seneng apa seneng? Sak tahun rong tahun manakna ya biasa maning. Tuku kendaraan seneng apa seneng? Sak tahun rong tahun bosen maning, blenger maning. Ajak ada kendaraan, ajak ada rumah, bojo benyong blenger nemen. Bosen. Enaknya lagi mantan anyar tok barang saya ki ala kaya pajuk ditagih terus. Pak tuku sarapan, pak tuku LKS, pak bayar piknik, pak bayar ujian bojone Mas Arisan. Mas ke apa motor dari story yo. Pulsane listrik enteng ala. Enaknya lagi mantan anyar tok yakin. Nyok emutan. Malah lah mantan anyar aja kada turu ora pengin bareng adus be pengine bareng. Nyok gemien ya. Wong sarung sisi tunggu nih wong loro, wong sarungnya cilik, ranjangnya cilik, cengkelitan, debu tiba. Lah papa dino sih gemboran apa kerom sing tiba sarung pak, tapi pak debu ayam seru nemen, anjir ane sarung ane nyong eneng. Saya kira aja kok, ki umur samene ke, kelakon sarung sisi tunggu nih wong loro, memarai mana lah sumuk, mana pan apa kon. Mulai kudu mikir akhirat. Bab menungsa niki masyaallah Pak. Ya Allah, jebule wong nom sadelet tok. Nggih. Wong wadon ayune ya ana watese, jentrak-jentrik perenjak rika. Perngasane men ayu terus kadang-kadang wadon wani karo sing lanang, gagahan temen. Wong wadon ayune pira sih 40 tahun, manakne ora karuan rika. Celakan anak kaya apa dalis anak kaya apa dempul pisan kaya sing etok sing katon ayu jabane. Ini paisin jawabannya kata orang yang jawabannya jeroane Allah kalau alam bodol bisa ini lagi sama ini ke ya kon bongan yang enak ngarep itu dingo umurnya pirano pitulas ini lagi AKB ayu apik atos akas awas kulit halus peloni asik nom sih. Nah, cakap terus kaya kaya, kaya simba untuknya ompong kena ngeganjil mampunya balsam PPO ganda pura caplang kolo orang jejek beda untuk kena sewa orang gue jisakan temenanan paribasan masa wong tua dijejek temenan ya harus kaya nyongan harus mulai sakit papat ya Allah harus geser maning pak usorep amaning geser di sini bi matane blabur bunar bureng kadang-kadang belek boyoke bengkuk awake bontok kupinge budeng ya beser tangan pi buyuten modha wis sawetak 70 rikas ganti ora B maning apa maning A C gantine me wong tuake ora nang ceng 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 ana mlakune becek gang ceng ceng
mangane citang-citing gawane cimat-cimit tembangane cengap-cengap maling kal copot nguyu ecrat-cret karo wahin ning isore mrojol klepe wis dol kaya klepe pompa iki ana klepe lan klepe blandrang udune ngene pempes ngosih terakhir dia duduk juruk dadak tek dencot. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Masya Allah. Ajakan dan jenengan bu, pak. Kulo kletak mati. Niku nek tiang wonten tiang pejak sing ngurusi jenazah sinten? Palebe ya. Saya yakin seyakin-yakinnya ini pelajaran buat kita semua supaya tidak sombong. Ketika saya terbusur jadi mayat, penjenengan terbusur jadi mayat, lebih ini ngundang nyong orang angguarane, aran bewis hilang, orang ngundang menikah Ustaz Takrom gomene, oh Ustaz Takrom sudah tinggal kenangan. Yang dipanggil apa ibu bapak? Mayite bekto meriki badeng kula dusi. Jenazahnya bawa sini akan saya solati, bahkan jenazahnya akan saya kubur. Ini badan? Tangga kanca batir sing akrab paling ngomong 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 dok dihimalasi temen kaya wong ya wong turun pati hati wakau semati disit kaya gue paling ngomong pol-polannya tahlil dong akan selebihnya mereka lupa. Jangankan orang lain, anak saya ketika saya meninggal dunia nangis boten anaknya nyong nangis apa ora nangis. Tapi kalau boleh saya ngomong, silakan habiskan itu air mata, keringkan itu air mata. Berapa lama anak saya nangis? Dina telung dina pitung dina, manaknya gemoyo. Wis ganti sejen maning oli warisan sing nyong. Ngandel ora. Istri saya yang setia menemani saya dalam suka dan duka, menemani hidup. Ketika saya meninggal dunia, kira-kira nangis apa ora, Bu? Mungkin pingsan, tapi saya deletok. Manakna ya maning oleh ganti sing luwih akas. Ngandel ora, di dunia ini tidak ada cinta sejati. Semuanya palsu. Cinta sejati kita adalah cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Maka ini yang perlu kita jaga. Nyatane umat tinggal, kendaraan tinggal. Lanang wadon muni suami istri cinta sejati sejati apa pret. Ngandelor nung lagi pacaran ta yo kaya sastrawan bahasane masyaallah yang cintaku tidak akan pernah terputus yang meskipun terpisah oleh lautan luas yang pret nyatane si wadon mati sing lanang ngelingan dengan kuburan rosak nemen ka apa maning si wadon warang lho warang beta bener bener. Maka hidup yang cuma sebentar ini mari kita kumpulkan saham sebanyak-banyaknya apa amal bagus ibadah sholat, puasa, ngaji, sedekah, lan sampai turute. Kemarin sudah dilatih lewat ibadah Ramadan satu bulan penuh tapi ternyata berhasil laporane monggo jenengan kayaknya orang berhasil ya Ramadan tak kebek nemen musholah masya Allah awane ngelih ngorong begini traweh teluliku rokaat nembe istirahat digugah sahur esok subuh lah kasih kawanan. Saiki orang ngeli orang-orang apa lah terawih lah apa pada kawanan karo ayam bekala rika ya nyong-nyongan apa nyong ya luwe-luwe nyong maning ustad kaya nyongan lah gerubak bodoh li pakoni bintar ngobrol di orang lakoni nyata suka ngomong kaya kaya bayakin dong ceramah tak kaya wong lana-lana kaya mata dijaga ya jelalatan kaya kue ya nyong tetep baik jelalatan adangan anu wadon ayu ora deleng ya eman-eman. Ki kaya iki kok deleng nasi ngayu di sing ora ndi. Ya nyota suka ngaku kaya gue lah daripada ngaku suci sing boleh metengi wong percuma. Nyota cangkem selopak kaya iki metengi wong biasa. Ya bojone nyong wong apa jane kucing cakaraine nyong. Enggak ada kata si wadon sing kurang ajar sih. Bocah ngerti kaya ngaku jilbab ta ya Allah aman opo. Bocah 18 tahun ngaku pakan sing ukuran 10 tahun. Rok turung dadi dinggo. Penting pletet kaya kaya ngomong pakan pakaian jeblen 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 jeblen. Ngomongnya kaos-kaos ya dini dinggo saya dari wudil. Terus kaya kaya ngomongnya jaket-jaket orang di selera ngomong jadi ngomong kaya kaya ngomong kato nih. Yang orangnya pengen yang remet ya boleh. Ya kepengen tok ta turung dosa. Ngomong nambah kepengen kecuali jek lah gue nambah dosa. Jadi satu-satunya amalan ini satu-satunya apa bekal itu adalah amal ibadah. Sementara ibadah yang kita kerjakan ini masya Allah jauh panggang dari api. Manggang iwak tapi aduh sing geni. Nyatanya apa? Sholat terawih gal tahun tapi kayak baik kayak orang ikhlas. Ikhlas apa orang bisa main terawih? Ikhlas apa aneh? Sangat metok.
nyatane pan sembahyang tarawih betak ontak-ontakan disit ka. Ki sing imami sapa? Oh, kita lebene beres, bisa beres cepet. Kita khusus tanpa perangko jalan tol bebas jambatan patas. Coba sing imami lendek kok, pan ngomong apa rika? Cangkem ndara ngomong ngene omah itu imam apa? Mulai nanti lupa rekere. Kenapa wis lupa ngene durung krungu maning sing imami kuwi ora pan mangkat. Bener apa ora? Teli jujur ke pan di diri swarga Pak Yu. Mbayang kemutane mana-mana. Wong wadon tak aman Bu, mau kenaikan polos ya. Ya wong lanang-lanang ora usah rumah mereka dalan nang mburi ya diwajah gening mburine. Begitu men Allahu Akbar begitu melek ni wadi morem si ayahku mesti. Allahu Akbar Atlas, Allahu Akbar Samarinda, Allahu Akbar Tursina, Allahu Akbar Gajah Ngaduk. Ya ngadeng budodong cang-cang menyong. Klambi sing bagus polos putih yang bisa ada sholat aja kakek gambar ngawane klambi batik motifnya motif manuk imamnya masa patehan kakeknya nganggur jadi pada nganggur tidak ada geger ngarepe sembahyang tidak ada geger matanya warung pikirannya jalan tangannya sendakap pikirannya muni ngonok itu manuk apa ya sembahyang mikirin manuk dasar bener tulipan kayak gimana di jenis warga payo kanda sedekah zaman saya ini sedekah masya Allah pak eman-eman temenan saya kanda sing suki apa sing melarat sing suki beca lho sumbangan ngene cerit nah, sing melarat ngene cidit tuh sing suki ngene cerot sing melarat lakan-lakannya cotot tuh terus kayak orang lanang-lanang jumatan man makan jumatan kayak mari mall duit akan menana ewonan rong ewonan lima ewonan puluhan rong puluhan eketan ratusan begitu kalian jumat liwat sing batal dalan kalian jumat sing di eh jujur be jujur atusan kan dulu orang apa yakin nyoba orang bakalan sampai kadang-kadang karena macul keselemen ngantuk khotbah ini ngantuk tapi karena biasa sedekah begitu jenggel lo ngerti senggol lo oleh kero gosak be karena ngantuk sampai dalam kaleng Jumatnya karena ngantuk jadi orang ngerti ke duit yang dilepukkan kaleng Jumatnya duit apaan ngerti-ngerti barang balik ke bojone oh ya ke wong wadon-wadon kan orang wajib sholat Jumat ke tapi jenengan esi bisa oleh ganjaran pada kalau ngelakoni sholat jumat primen carane bojone jenengan kondur saking sholat jumat dipabak salaman tangannya dambung pipinya dambung wong wadun kadang-kadang akan lihat pahala tok wong wadun ke suarganya lebih gampang mumpen beli pelah pada ngelakoni wong wadun gelem ngambung pipinya sinanang oleh ganjaran pada kalau ngambung Hajar Aswad sini Mekah pan mana 40 juta duit-duit lamun duit-duit daftar 20 tahun maning boleh makan mati murid lakon mana kesel anak toa panas saya anak balang jumrah anak wukuf lo kaya nengumah Hajar Aswad geletak dabungi orang rika kon ngambung mani Allah ngambungnya pengak bako nyikrak temen wero rika gue berarti di luru nafsu apa luru ganjaran tau mambu bako mambu pengak sengah sengok boleh ya iya kau balik praktek begitu sing wadon salaman diambung ngomong maning ngono mas ke Jumat to mas nene be balik Jumatan tunggu lah ngomong maning ke Jumat ini sing lanang maning ngono sing muni Sabtu siapa orang mas arisan kali muni arisan tok kapira sih satu dari sing lanang ah mikan atusan kari siji berhenti kulit ngono dening atusan elak maringin dia aduh kita mekaleng Jumat kita pantang utang tangga bukan isi no diwirang di tangga di cerita-cerita kena air apa durung apa balik maning melayu maning pengurus ya Assalamualaikum ya Allah ngerundagi temen anak apa orang mas kini anak perlu karun jenengan perlu apa menyeman ngomong izin izin primen oh izin lah izin ya rosa men primen-primen anak apa ngomong sekarang anu kali aku mau Jumatan ngantuk mas nyong orang ngati barang kalian cuma tak lebok nah duit nyong orang ngati duit apaan barang bojone nyong nagih duit atusan atusannya laka mas tolonglah gue kalian cuma dibuka maning warna atusannya berarti akan nyong mau tak ganti rong puluh ewus lah nyota niatnya mau lima ewus karena kadung atusan sing mlebu mau tak ganti rong puluh lah lah sing dari pengurusnya mending ya Allah mas sampai telat mas kurang miki lalu dilewani orang mangan orang apa kurang miki kayak ngono diri ngok nang disit kesinya kel kuncinya kalian Jumat kini kini nembe maring nyempoyan pan maring pakalongan iya pan hajatan adine telung dina nginep nang kana lo kapan ngenteni telung dina tapi kan isi tetep lom ya pak ya
jujur saja munafik, masih tetap belum ya Pak. Jadi artinya apa? Sedekah yang kita apa lakukan ini selama ini tidak ada jaminan kayong dijuli suarga kayong kangelan teman. Termasuk puasa. Puasa lah imane gampang wong bodoni. Lah sing ngurus sih. Sing ngurus apa? Awake dhekno karo Gusti Allah. Mulane sing penting buka melu buka, sahur melu sahur beres. Jam 11 mari surat dadi mbok apa? Mari warung langsene kan ketutup ya. Katone sik gelet kok ora ngati ki sapung raine katono. Balik dus api ya wis antuk. Barang balik pemane mlakune kelelat, idu kecak-kecok-kecak-kecok. Lagu lawas reka. Pan konangan gampang, sahure bareng bapak ibu anak, sahure mangan jangan sop tempe tahu goreng rong piring prakat mudel sampe mengson, barang pan duhur mutak bloga barang telung tahu tane dening ke Indomie, lo ke sahure jangan sop mutai Indomie, Indomie nanyar mani, berarti kas gua rukin Indomie, ya barang menima bapak orang digugah sahur mak orang kuat puasa nih, enggak pak teman bapaknya kon ke orang nego, contoh keluarga ke. Kon wingi genah weru ya bapane kon sawure mangan apa jangan sop tempe tahu goreng kepen kon pengen ngerti lakone bapane kon. Bapane kon masuk muta, muta Indomie. Sawure mangan sate ngesuan muta apa kebo. Jadi artinya apa? Ibadah yang selama ini kita andalkan ben bisa mlebu maring swarga ternyata jauh panggang dari api, maka harapan satu-satunya adalah berharap syafaat baginda Rasul. Bagaimana caranya? Perbanyak bacaan solawat. Bulan ini kita alhamdulillah munculnya grup Hadroh sekarang ini, masya Allah gaungnya luar biasa. Itu bisa nandingi bangsane apa kayak sih konser-konser Peter Pan, Ungu, Samson. Sampai kadang-kadang udan orang-orang beranjak dari tempat duduk. Ini mudah-mudahan sebagai simbol kebagusan ini, firasat bagus ya. Kita ini apa cinta kepada Rasul dan ini modal kita. Supaya kita dimahabai oleh baginda Rasul, dengan itu kemudian kita dapat syafaat oleh beliau. Allahumma. Dan iki wong wadon-wadon terutama nggih wong lanang rezeki kaya kali, kadang banjir kadang sat, dong lagi banjir ta enjoy senyum sodien dong lagi langka ya sing kona ya Bu ya mangan lawa apa mula apa lu sambel mbok apa tanggane ora weruh kiren ben nyambel berkah li nyambel karo selawatan mesem ngono nyambel mecucu bae sambelan ta keprusukan pecusuane mono kabeh. Dari solawatan dari mesem ya. Assalamualaikum. Salamullah. Bawangnya atas. Ya kalau ngosok. Anam Tuhan Rasulillah. Salamualaikum. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Yo jalan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah pipi. Mudah-mudahan dengan sholat ini kita dicatat oleh beliau Rasul
dapat syafaat ya, terutama akhirat, syukur dunia akhirat nggih. Dalu niki Pak Suprapto kali Ibu Saparane Hayatun ngidharakan rasa syukur bisa melaksanakan kewajibane wong tua mangkene iki pun disentil sacuil dan kiai ini ya nyemong nambahi tok. Dadi jenengan sing duwe anak niki kudu syukur sing temenanan karo Gusti Allah ya Bu ya Pak ya. Sebab anak niki ora saben wong dingin anak. Anak itu hakikatnya adalah pemberian saking Gusti. Anak niki dudu karena hubungan lanang wadon. Niki sing dingerteni niki. Jadi anak itu bukan hasil hubungan lanang wadon. Nek hubungan lanang wadon niku hanya syariate tok, hakikate sing maringi Gusti. Sebab apa? Allah bisa saja menciptakan manusia tanpa dengan perantaraan siapapun. Ayah, ibu tidak ada, bisa Allah ciptakan. Buktinya siapa? Nabi Adam alaihis salam. Bapaknya sinten? Ibunya sinten? Mboten-mboten dadi. Ini kuasanya Allah. Lugu-lugu ini Gusti Allah niku ngambil menungsa metusi wit gedang ya bisa. Mungkin nanti tidak ada yang namanya kewajiban anak bakti karo wong tua. Lho kapan bakti karo gedang sih keberiman? Ya. Ibu Hawa juga tidak ada bapaknya, tidak ada ibune. Wong tulang rusuknya Nabi Adam. Nabi Isa alaihissalam tidak ada bapaknya, anaknya, ibune tok dadi. Lah generasi kita ini yang sekarang ini anak itu muncul lanang wadon hubungan niku hanya syariat tok, hakikate sing maringi Gusti. Sebab apa? Ora saben wong sing berkeluarga kemudian dingin anak. Coba teng lawatan iki. Anak wong sing kawinan 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, bahkan mungkin 10 tahun durung dingin anak wonten mboten? Nah, kalau anak hasil lanang wadon hubungan mestine yang sudah membina rumah tangga mestine dua anak kabeh, tapi nyatane kan ora. Iku bukti yang pertama. Bukti yang kedua, lamun lanang wadon hubungan dadi bocah, lanang wadon hubungan dadi bocah. Kudune nang nuwun sewu, wandan bocah tok. Aja mono-mono kene iki cerita kiye. Wandan mari baya peleman pelawangan pring kuning. Kramat tunggak kali jodoh. Ya nang apal nemen, si ora apal nang apal. Aslinya kepengin ngomong barang bukan Pak, bukan karo Rika. Nah, dadi sampean kan Rika benang enak ciluk bawa ya. Ono lawatan geger besok ini pengajian terus sama udah usah roh mengapa itu tuh ya nalu tapi sampai paham kan karena rayahan ngaronyo mulane jenengan kabeh iki termasuk Pak Suprapto sing diparingi anak niki terima kasih syukur karena Gusti Allah. Bagaimana cara mensyukuri? Jaga anak ini adalah amanat titipane Gusti. Wong titipan kudune dijaga wong bakal emang dijaluk karo sing duwe. Mulane alhamdulillah kita jadi orang Islam manggon nang tanah Jawa ibu bapak. Tanah Jawa niki Islam disebarkan oleh para wali, pedagang Gujarat, pedagang Arab niki masyaallah luar biasa. Zaman mien niki wong Islam teng mriki niki Islam niku agama anyar, Pak. Kenapa saya katakan Islam nang Jawa niki agama anyar? Sebab sadurunge Islam mlebu nang Jawa niki, nang Jawa wis ana agama. Hindu, Buddha, Kejawen, kepercayaan, Dharma Gandul, bahkan Islam yang sekarang ini masih terpengaruh dengan ilmu-ilmu Kejawen. Mulane kadang-kadang kaya kene iki ilmu Jawa niki. Anak hajatan niku dalek kupat lepet dipasang dure lawang nggih. Niku Jawa, tapi bagus niku maknanya bagus. Sing ana kupat lepet apa sih? Yo padha ngaku lepat. Nyong samarga wis akeh salahe karo Gusti Allah, akeh pelanggaran, akeh maksiate. Lepet sing ala-ala dilelep dimpet aja metu maning. Dipasang dure lawang, sing ala-ala dibuang niki hebat. Nah, karena wong ulama zaman mien ngerti wong Jawa pandonga maring Gusti Allah, ora bisa nganggo bahasa Arab, maka kemudian simbol disimbulaken kelawan simbol-simbol barang niku. Mulane ana mitoni nggih tingkeban nggih. Gawe apa? Gawe ne walu ditapihi. Ana rujake, ana lolose, ana kembange, ana surwe, ana duite. Niki semuanya simbol, Pak. Filosofinya apa? Karena wong kunan donga mari Gusti Allah ora bisa nganggo bahasa Arab, maka donga itu kemudian disimbolkan dengan simbol-simbol niku. Walu niku saka tembung waluyo tegese selamat. Moga-moga anaknya selamat, bapaknya selamat, ibunya selamat, ben selamat dikubet kanggone tapi. Tapi siapa? Ditatai ben rapih nganggo agama. Maka niki mau disentil. Bab menungsa urip ora nganggo agama niki masyaallah, Pak. Nuwun sewu. Mung kadang-kadang bocah nom ketemu kaya iki muni nang ngono. Oh, kita bid'ah, bid'ah. Kenapa bid'ah? Nabi orang lakoni kaya kiye. Nabi uripe nang Mekah.
Nah, maka cerana walu anaknya korma, korma apa di tapihi dodoran aja sawah-sawah bitah si penting isine aja nganuk wadah ini buatan si mending gambare babi tapi njerone isine minyak onta ketimbang gambare onta tapi njerone minyak babi si hebat maning gambare onta isine minyak onta itu baru beres, ini idealnya begitu. Nah orisinil nah, mulanya nyong sambar gabe niki sekarang ditapi ini kan agama wong urip nang dunia niki orang ngaku pelanggaran hukumnya agama saya yakin jogro ketok fisiknya menungsa tapi akhlaknya kayak kewan bukan orang andel nang lanang wadon seneng pada seneng turun nikah wis turu bareng jadi meni kumpul banyak kadang-kadang orang lamun melas temen mari kebus ya Allah kebu kok kapes temen di yakin meli-meli melas karo kebu lah yang orang lakoni orang apa gue nama sing lakoni menungsa kebun ini orang dingin akal pulang apa pulang odok cara muni dua akal yakin seru duit kabi buat temenan kurang ajar sing kumpul kayak sing enak kayak sing ngerasa enak kayak nyong gue nama ana wong lanang gagah us jasanan apa nguya karo ngadep muni gagah kayak jaran jaran tersinggung jaran jenengan jaran nguya karo ngadep apa orang sibuk ngadek primen sikil papat neplok kabeh lemah kang ngadek brangkang sing ana ngadek sikil ora ngarep dakat ngono kok nyatane ora nggo namat tok anak kaji dunyane mambra-mambra prateke 10 12 jare rentenir melintah darat lintah ya sewa to ora ngutangna duit ya temenan niki Bu ana wong lanang ganggu bos wadon jare muni buaya darat buaya sewa temenan ora nggo namat ana wong wadon ayune kaya widadari tapi kelendangane tengah wonge pak kene menor balik esuk ngene kupu-kupu malam endi bunyi anak kupu wong ana mato bahkan Quran menyatakan balhum adallu bahkan mereka lebih sesat daripada binatang nyatane karo ayam bekala ayam kok jam tangan ora jam 3 mesti tangi Bu sampean jam tangane ana tembok kaya trepen jam malah remapane tangine kawanan terus ya gue nyeluknya berkah-berkah sih ngendi berkahnya orang sih misalabi emang tangin aja kawanan sekarang tahajud insya Allah ini luar biasa bulannya ayam berkah temen pak ayam kayak sakit berkah orang sekolah sekolah gak apa mut-mut temen nah berkah sekolah nyata anak babon gini pitik rompul orang tanggung-tanggung nak jagoan ya berarti kan rande pemangan kaperi karena telu beketer tanginnya kawanan mulane jaga niki. Wis sing aneh walu. Pan maring ndi Bu ngoyo. Oh. Ora kok pempes yang ayam lagi. Wis dan kalau sini teles on ya. Terus apa? Cengkir. Wonten nggih cengkir nggih. Cengkirnya kelapa gading orang kelapa hijau iya sebab apa kenapa yang dipilih warna gading warna cengkir ini cengkirnya kuning sebab gading itu simbol kebenaran kewibawaan jadi kita ini bukan cuma butuh orang yang pinter dok pak iya wong pinter orang bener pak negara hancur dan ini wong pinter pak ini EKTP 2 berapa koma triliun sekarang aku dawet dengan lawatan kelelebo dipangan dewek itu kayak pejabat masya Allah guarane cengkir niku. Siare cengkir iki kenceng ing pikir ben dadi bocah sing pinter, tapi pintere pinter sing bener niki mudah-mudahan niki ya. Iya ditongakaken kuwi cengkir. Lolos, ana lolos iki. Niki ben 9 wulan 19 hari sekitar itulah 15 hari 9 wulanan ngono lah. Brol ben ngoprole gampang. Los ayo wae. Cuma ya kowe iki memane anakne mbek siji ya ngeden satitik ngono ya. Lah ya sampean ya bayangna nang anu sama nang ngetokna sama nang ya ngeden. Kecuali sing anake salawe ta ya ya dehem tok ya metu. Prot. Sampeyan arep sapa sih, Pak? Sapa? Sarban. Tarwen. Budek kawan. Tarwan. Tarman ya tonar rebo ya amel ora ana mangan pangan tonar rebo tempe tahu tomat terong timun toge iki bocor men ya ayam manuk anu apa ya
kayaknya kemutan wong kunang nganggone aran kayak nganggone weton bu iya kena jalak suren aja jalak suren Rika ya pakai tartar wet jatar midi tarono kis rebo kabe pakai karyono kori sakar main kewetone minggu ya agar bangsa newat Pasri, Wayana, Wakyat, Wartu, Wartono, Waryo, Wakri, ya Sabtu ya Derajat, Darkona, Dasri, Dema, Daklan Terjo ya itu Jumat yang Rosikin, Rakijan, Ranyan, Roisa, Ratono, Rakiman Rasnyan, ya Senen karena makan-panganan itu Senen Rengginang, Rempeyek, Rames, Randa Kenmul terus ana rujake, rujak niku biasane nek wong hamil niku kan ngidam nggih. Angger wong ngidam senenge sing kecut-kecut, sing pedes-pedes, sing serba payongan lah, pedes iki pedes nemen. Niki jarang ngero-ngero angger ngidam tele ora keturutan bukan bocah ngiler. Ini kan doa. Mudah-mudahan cita-cita bocah iki besok cita-citane tercapai. Semuanya doa. Termasuk kembang. Kembang niki apa? Niki mudah-mudahan bocah iki bisa membawa nama harum keluargane. Sebab senajan wong tuane lagi glokot lumpur lagi maco ning sawah begitu krungu anaknya juara MTK ya Allah sing glokot lumpur jadi terangkat niki ini harapan mudah-mudahan begitu niku pitung bulan kemudian apa begitu lahir diarani diadani disit diadani kuping tengene kuping kiwane dikomati niki bun-bunan tabarukan tafaulan pun waosakan surat al-insyirah alam nasroh laka sotrok zata biturute ipin bosa dingin gampang dan Gusti Allah nggih, Allahumma iya. Diadani maksudnya apa? Kenalkan karo Gusti Allah sebelum anak kenal dengan orang tua. Sebelum anak kenal dengan lingkungan, kenalkan dulu sama yang menciptakan. Mung kadang-kadang ana sing ngomong meneng ngono, "Dad, bayi lahir mata melek tapi kan durung weruh. Kuping bolong tapi durung krungu." Diadani maksudnya apa? Nganggone akal sih, Pak. Nyong jawabnya nganggo akal maning. Wong bocah bayi diadani bareng kaplak keluar dan dia kelendangan. Apa mana begitu lihat tembangi kucing garong pan jadi apa terus kali nurut tok bekangel temen g terus tiara tiara ni senyapik ayah g ya Muhammad Akrom beres oh ya lengkap bebek orang nyilem ya edel edel tapi mulanya untung bu nyungarane anaknya wong kona tapi oleh ngarane bocah bisa apik temen ya Muhammad Idbak karo kanjeng Nabi mereka kan tuh di anu g nama yang paling bagus adalah Muhammad Ahmad Abdullah Abdul Syukur Abdul Somad lah sampai turute mung kadang-kadang arane asline Abdul Rauf. Cuma karena wetone Jumat iki Rauf. Asline Abdul Rahman. Cuma karena wetone Jumat Drakman. Dadi wong kuna iki kaya kowe dicekati tok. Nama yang bagus. Ini kaya arane siapa kaya Hairul Yusuf Habibi. HR siapa HR? Oh Haryanto. Hairul sebagus-bagusnya Yusuf maksudnya primen gitu ya ya wong sebagus-bagusnya rupanya Nabi Yusuf ngono ya Habibi sing dadi kekasihnya nyong ngono istilah apik lah pokoknya itu ngora apik nyong ngora damplopi repot tuh sopik nemen lah notasinya orang buta amplop yakin amplop buangin dong isine darane sing apik. Lah wong kuna-kuna wis terlanjur kuna, wis ora usah diganti-ganti maneh nggih. Pupu petane kok mindone kaya ngangelan wis ora usah. Pernah kok aran kuna ya bagus, misalnya Sutrisno, so niku bagus, Trisno kuwi seneng, dadi seneng barang sing apik-apik bagus. Iya. Eh? Oh Sutrisno bagus. Sutirto, so niku bagus, Tirto kuwi banyu, banyu sing apik siramna pari panen, siramna lombok panen bagus. Soekarno, soniku bagus. Karno ke kuping, kuping sing apik, ngriyong nanas sing apik apik, ati apik. Terus apa maning? Soeharto, soniku bagus, luih. Harto ke banda, mulane Pak Harto badane ora kurang-kurang, ya. Ini nama, nama ini penting. Sebab nama ini adalah donga. Ketika panjenengan punya anak, ah, ya pantang aran iki bae ah, eben kayak iki kan mesti ada harapan dan doa yang diwujudkan oleh orang tua melalui pemberian nama kepada anak ini pada karo dongane Kanjeng Nabi mari umate insyaallah manjur. Allahumma amin. Darane sing apik. Kita kan ndak ngerti, Pak. Senajan sekarang ini kita jadi tukang becak, siapa ngerti anaknya nyong besok dadi pejabat? Kan kita ndak tahu ya. Lah umpamane arane ora apik.
begitu titip presiden, wong luar negeri pada TKKB. Protokolnya meningon untuk selanjutnya adalah pidato kenegaraan yang akan disampaikan oleh Presiden Republik Indonesia kepada beliau yang terhormat Bapak Bugel, dipersilakan. Gemuyu kabeh. Tapi kan gemuyune ngecek. Mulane jenengan sing dadi tanggane aja men. Lah tuang becak bae oleh arane bocah yang angel temen yang apik temen aja kaya aku, itu hak mereka. Itu dia, mereka punya cita-cita. Kita ndak usah meremehkan orang lain. Siapa ngerti mulane wong urip nang dunya ki ora kena ngecek karo wong liya, ya Bu ya. Wong sing ora gelem ibadah baik jangan kita hina. Yang paling bagus adalah apa? Doakan mereka. Ini jujur Bu, kalau saya sekarang disuruh mencari orang yang lebih jelek daripada saya, mohon maaf saya ndak bisa. Sebab apa? Tegoleti nang tempat-tempat ke lokalisasi. Sekarang ini mungkin saya lebih baik, tapi penilaiannya menungsa ini kan akhir hayate. Siapa ngerti mereka yang sekarang dilokalisasi kemudian turun hidayah jadi orang yang lebih hebat daripada saya. Ibadahnya bisa saja nih ngersane Gusti Allah nih. Bahkan kalau saya bandingkan, saya dibandingkan dengan binatang nuhun sewu, misalnya segawon, anjing, itu najis Pak. Tapi saya tidak berani mengatakan saya lebih baik daripada anjing. Kenapa? Kalau anjing begitu mati, selesai. Lah saya Pak, begitu saya meninggal dunia, berurusan dengan hisabe Gusti Allah, neraka apa surga? Kalau saya neraka, saya lebih jelek kok daripada niku, gimana? Nah, mulanya saling mendoakan niku. Niku singane pemberian nama yang bagus sudah ya. Kemudian apa? Berikan makanan yang halal. Bisane motor jalane banter bener, orang gredet ora apa, niki sebab bahan bakare bener ya Bu. Jenengan aja meningono lah motor-motornya nyong dewek. Kami kita reman mari ngendi? Ngoyo mah. Tali ini karet tak kena pucuk. Kami blembung. Sumpel kayak padasan. Makanan yang halal. Kita sekarang ini ndak usah rayahan. Sebab apa ibu bapak, wingi puasa wis dilatih. Menungsa iki kudu qanaah. Wis ora usah dilawani luru barang-barang kejone ben padha karo kan sabatire, sehingga kadang-kadang menghalalkan segala macam cara. Wis anggere takdire sugih-sugih. Takdire melarat-melarat. Cuma karena takdire Gusti Allah niki dirahasiakan oleh Allah, kita ndak ngerti pan sugih papan marat besuke, maka manusia wajib ikhtiar. Nah teniku lu gune masalah niku tok kak. Wong angger takdire sugih njaluk amblarat Pak, ora bisa Pak. Adalah beliau sahabatnya Kanjeng Nabi Pak, Bu Abdurrahman bin Auf, masyaallah. Sugih luar biasa. Mung gara-gara Kanjeng Nabi niki cara bahasa niki omong-omongan ya pengajian. Kanjeng Nabi meningan nang besok wong si dunyane mblawa-mblawa, ibadah hebat, imane kuat, mlebu swarga, tapi mlebu swargane keri. Soale apa? Diaudit kabeh Bu. Umah tukune bangunnya nggo duit apa? Tuku kendaraan nganggone duit apa? Tuku apa maning diaudit iki. Mulane rek iki suka dadi wong melarat Pak, yakin. Wong melarat sih mah diaudit apane pit belak sene bore. Pelek tiyangen kabeh kaya pedal ujul siji. Malaikat semana lah mlebu swarga tok aman diaudit apa? Mulane urip nang dunya niki wingi ibadah puasa kaya ngapa Bu, mengajarkan kita ini supaya dadi wong sing qanaah, nerima apa sih dadi barengi Gusti Allah. Dong puasa masya Allah dikokon ngeli, tapi nyatane panganan luwih akeh perlu sajuil Bu. Dong puasa luwih akeh iki jam iki nyumat takon sih ya kalau-kalau kali sapa ndelek lah kau ingin lagi puasa masya Allah kalau-kalau kali anak kalau tapen anak kalau gedang anak kalau budine anak buah bakso anak kacang hijau ini anak iwak yang digoreng anak dibakar anak dipanggang anak pepes anak dibengbeng anak diontong anak kecek tong tongkaknya anak. Singgo hebat maning buka puasane mengko jam 6 kurang seperempat esuk subuh subuh lumpul masyaallah. Tuku dawet jari ngoko sore, mambu. Tuku rempeyek ngoko sore, tuku tempe ngoko sore, tuku semangka ngoko sore. Sampai nemu pleme tanggane tiba karena gede dicukut eman-eman jari muni ngoko sore. Anake urubi anake damang amang awas ngoko sore aja dipangan. Anake dekboro limangan meneng anake wong liya. Bocah samene durung wajib puasa urup panganan pirang-pirang kepengin. Mumben ibune galak ilang-ilang ngono. Rengasane aman mlakune be karo jinjit. Nek ben kresak-kresake sikil ora krungu ibune. Begitu pan nembe pan buka tutupe panganan, nembe pan buka tutupe durung buka.
ibu ini jebol lah tondol sih ngomong sore diciliki pekon puasa orang sampai gulunya pak letak bocah sewot nemen semua tondol arah nemen acak ngomong sore kok tak hidup mintim setengah enam dempes nasakannya umat begitu barak adhan Allahu Akbar Allahu Akbar yang kata untuk sore ternyata aja dengan segelas air teh manis ngeling orangnya hilang apa hilang mari apa mari buat saya warung tahun jelara nemen oleh meleh na gentenan mendelikai lu ambo matanya wis sama mung sore map kakakna nyawa tahun jelara nemen mulanya orang usah iri karo rezekine wong liya Abdurrahman bin Auf krungu keterangan Kanjeng Nabi niki jaluk bedati wong miskin dingin dalan pak ya Allah nah kono na Mekah niki ana wong duwe korma panen tapi kersane Gusti Allah korma sing duwe panen bosok kabeh pak musibah apa musibah tapi oleh Abdurrahman bin Auf wis Mas Tarman ayo eh jago ora paham iya bener jadi si anak Abdurrahman bin Auf kepengen ben jadi wong miskin nang mekaniknya anak wong panen korma kersane Gusti Allah nabi pirang dina bosok kabeh pak Masya Allah tapi oleh Abdurrahman bin Auf seneng nah ini liku ini cara saya untuk jadi orang miskin sing penting benyo dadi wong melarat besok mlebu swargane di sini korma sing bosok niki dituku kabeh dening Abdurrahman bin Auf regane regane apa korma bagus bu tujuane ben bandane Abdurrahman bin Auf niki kurangnya akeh ben dadi wong melarat tapi memang dasare takdire dadi wong sugi ora bisa melarat begitu dituku dening Abdurrahman bin Auf kemudian apa ada utusan di negara Yaman Yaman merubuk lawatan ngalor kak ngalor ngulun ngalor man kok anjok kono ya Allah singarannya nang Yaman ini anak masyarakat lagi diserang penyakit penyakitnya masya Allah man aneh kejam ke lagi pada geger ya bu ya anak rubella anak apa kayak ini campak ya ya Allah kaki gajah anak apa wong Islam ora usah wong Islam ki luar biasa bu mung ada anak wong Islam ki nglakonane sing isuk kan wis kena ana dzafatu minal iman dalile wong Islam wong bersih niku dadi sebagian dari iman tapi wong Islam e dewek ceroboh ya wong runtah ya sakarepe dewek akhirnya penyakit nah penyakitnya aneh ditambahi kangelan sampai dadi bikin pusing orang-orang yang ahli kesehatan niku akhirnya barang di laboratorium diperiksa niku, oh ternyata penyakit ke ora bisa mari ini lamun diobati nganggo korma bosok. Coba, niki kan takdir sing Gusti Allah pak. Akhirnya wong Yaman karena ngerti nemekah ana wong duwe korma bosok ya kayak Abdurrahman bin Auf, tekamane Abdurrahman bin Auf karena sing butuh wong Yaman oleh regane apa? Masya Allah, kayak mau Abdurrahman bin Auf itu tukune korma bagus. Lah, sing wong Yaman iki tuku nang Abdurrahman bin Auf niki nganggone apa? 10 kali lipat regane korma bagus. Tulis sida dadi wong melarat. Tambah suki. Mulane ora usah iri nang dunya niki sing penting apa sih? Barokah. Wis jare muni udan barat payungan kelaras najan larat sing penting daripada sugi penyakiten. Ana duit miliaran sawah hektaran mobil rentengan omah jentrekan tapi natane awake mriyang. Mengaplang-aplang tok ning ranjang malah sempat gua maring Semarang pan mangan enak bekapiran sing dadi anak ora urusan malah pada jor-joran barang masalah warisan pada rayahan rebutan sampai cakar-cakaran malah tahunan ora batiran kadang bacok-bacokan kelalaran bener duit diwadah jere kebekas sak koper gua mau beli biar jere Land Cruiser tapi nyatane barang mlebu restoran keder pan mangan ki larangan dokter nyebut ki gana liver nyebut ki gana kanker kala keder cak metok bading ngiler arga soker bilang harus mati pe patok tenger pan mangan manis lah gak kencing manis pan mangan daging drike lagi dhuwur pan mangan iwak jare mangan gudike kuman pan mangan nduk jare alergi mulane jenengan ora kuat tuku sate ora apa-apa sing penting esi oli mangan sate sebab saiki akeh wong kuat tuku sate wis ora oli mangan wong sugi ora muni jaminan bahagia pak akeh wong sugi susah tapi akeh wong melarat seneng nyong sering weruh iya nong lanang wadon nong gangen mobil nang arep kabeh joge besi plastikan bate si anyar nemen serine putih tulisannya abang tapi tek sawang masyaallah ki wong nunggang mobil nang arep kabeh
bisa lah kasih mesem lah apa merengut kabeh. Nah, sebulan apa? Para nyong deleng seri ne, nyong artiri. Teman nyong ya, nang ati netok. Iya, ke seri dealer. Detera na motor anyar, mobil anyar, tulis seri anak ike lah. Ke berarti mobil bu motor kredit. Soalnya ping sih, ping satan apa ping rong tahun. Tapi sing kontan lah, ye, ye, yes, yes, kontan gawe. Iya, oh dian berarti. Iya, dian ke bulan ke turung setor ne ya. Ya. Tapi jangan tolong aja nembung tangga ne. Oh. Kamu sampean kredit arau saurusane ae wong ngerti bae. Para nyong dolan pojokan sawah, ana wong lanang wadon boncengan pitke miki pite pelek bar katon pelek. Kaya padha merangpang kaya man sigar saparo. Ya Allah, slebor kali sepor pedal bocul siji, uling ngendot angel nemen. Tepung lanang wadon lingak-ngakak kaya kaya men goyonane mateng nemen, Pak. Sing lanang uling ngendot kan kesel nemen kringete glojosan. Sing wadon utik pundak sing lanang jikut, masyaallah. Kemudian yang ngakak-ngakak nemen pit-pitan yang WTS warung tengah sawah pitnya balang yang galengan krodak semendian yang wituri orang mikiri pan hilang mana gawa borak pawang selebor biar kari separo kak tenang orang maring warung tukun apa soda susu masya Allah sing suki pan nginum manis biar lega wedi lega dengan sing manis ini badan iya mulanya jenangan lagi sing kona angge niki sing makanan sing halal mau kadang-kadang yang nun sewu pak nyota ya nyindir ya orang untuk hak jenengan kape, ke gara-gara deleng tanggane umay apik, barang umay apik toko pekarangan bayar kendaraannya joki di tangga panas potong kompas kalau keder toko ne nomor, tamari kungsung nomor pak, lah kalau lagi ngaji gak, mutap balik sih kayaknya nyong orang ngerti, ngutak utak judi angel pak, utak judi kayak angel. Tangga ini dikandani tangga apa dikabari ninggal dunia bemung inalilah hidok lah ya tora tahlilan ora malah takon umure cuma timure bira mas itu las asih bujang iyan BSM paman muga paman kuliah le kecelakaan di melasi temen ya asih bujang kawis mati muninnya melasi temen tapi nolongi ora malah tulisan pitulas ditulis lapangan tangane mandi pasangi singko bengi ya rong ngangka sewu kan tulis awidak lumayan no nyong yang rada ngerti. Ya, ini kalau ben kecanak di mistik, di mistiknya diwalik bu anggar siji, ke mistikannya nol, anggar pitu, mistikannya papa, talima loro, anggar wulu, telu, anggar sangan nem aku apal lemen, siapa loro oleh, aku apal tok nyusun aja napal kontu kaya kereho naudzubillah min dzalik lah, paling-paling ya titip tok ya titip saja nak orang toko titip tangan ngomong tapi hakikatnya pada baik orang usang, apa bersuma wis orang usah sing aram-aram orang usah nggih. Ora usah percuma temenan. Sampai titi tono. Oh sampean go titipan. Kadang-kadang wong lanang kuwi arep muni utek-utek judi, Pak. Tegel karo keluarga temenan. Wis bosak kreangan tuku jajan melak duit kulo-kulone ngangat duit 10.000 dalan nang peci. Untungnya konangan, pecine dalan nang kastok duit puluhan ibu milit. Edede. Mumbesing wadon solihah ya. Jadi ya Allah nang ati tok di urang ajar ton bojone nyong ya Allah di bocah iki njajan milakan duit kulo-kulo nang duit 10.000 kae melit nang peci. Pecine cukup to. Tapi ora disukut duit e, duit sing milit bletna. Malah pecine dijahit. Iki dolan kastok maning nasak geger kaya geger. Pitu gleleng jam 8 tangi peci cukup. Pecine patepan tuku nomor. Ana ya. Iya, ya Allah, para musuli nomor sisip tuku regane pirake nomor iki 10.000 barangan bayaran ngono-ngono. Dening pecine rapet. Tanggane apa, Mas? Peci rapet. Ya Allah, isin orang balik mamprang-mamprang. Dasar wong wadon seneng gawe rake wong lanang ana apa, Mas? Balik-balik seruangan iki. Ana apa-apa men orang ngerti. Ge sing jahit pecine nyong sapa? Mone, Mas. Ke sampean we bojo kaya kudune syukur. Wong wadon mana-mana perlu duit melit kaya kaya yakin dijoko di bojo kaya kan njeluk jajan. Nyong ta ora ben aman tak jahit sisan. Tukaran prang-prang jebule esuke pada kramas. Tukaran esuke kramas. Ya tane tukar-tukar kucing. Awane tukaran begini cing-cing-cing. Dikasih makanan sing bagus wis ya. Lah saiki sunat
Qat'ul khulub ngetok kulit sing lawer. Bocah sunat iki diwajib sunat ke wong lanang. Wong wadon ora wajib sunat. Soale wong wadon kan ya ngerti dhewek lah iman sunate apa. Wong lanang be asli hukumnya ya sunah mawon, cuma karena menjadi syarat saya perkara sing wajib ya kayak sholat limang waktu maka menjadi wajib. Jadi orang sunat orang papa anggereng kereksane sing angel loh. Saya naden coba ya. Hayya 'alan shalah. Belum mari kolam mo. Lututna walik sikat. Orang kaya kuwi ora bersih apa? Wong wadon ta senajan nguyu sad dream nggih. Wong wadon ana nguyu diwati sad dream. Kuwi dibersih banyu telung batok bersih. Soale ora nang jero ora apa malah kuwi lak ikuti sih. Tapi bocah lanang beli bisa kaya kuwi kudu diwali kudu dibersih. Nah, weh, ya, bahasanya kan gue ya, bener gue, tuhur kayak gue, begitu asar mana gih, hayalan fana, belaju maning, maning kolam maning, lututnya walik sikat, tuhur kayak gue, asar kayak gue, maghrib kayak gue, isya kayak gue, subuh gak digodras ya, weh, sunatnya gampang, paman sunat kita gampang, sunatnya yang gemiannya, kalau Pak Tarman ya, ya Allah, paman sunat kita tekum di sini, di kolam. Sing perkali tekum kali patang jam ben namo kok dijapit ben aja kebantasan sih oleh nugel orang ulati orang gunting ngene bulet ya Allah jelalatan kaya kan men maso ora dibis ora apa siram banyu nduk nduk ayam kampung ben kraket oleh tambahane apa irus kerokane irus men jangan kok irus ya Bu karena saking suwene kerok dikerok-kerok ning pepel-pepel ya Allah sumenggerang nemen. Loro wit waru kaya sing kulite garing nggih, tekok-tekok maning pepel-pepel nah, kurang renane nganggone omahe tawon, talak. Bener ya? Ping telu kowe. Ya borong dodi kowe to bubuk. Mulane ya kandha syariat, wong kono anake akeh-akeh, soal apa? Wis wadon nginang maneh semreset to. Lah TV lah urgen tunggal lah apa dulang-dulange kwetok. Gemian ta ngocengkal. Mori dinganggo kunir ya Bu ben kuning oh sapu nyapu wong kono ki hebat temen anger mangan sing anggone takir sing ana bitinge bitinge kone dujule ben cepet mari sangune sapu maksudnya apa bukan anak kotoran ki disapu sebab bareng liwati kotoran ya bukan barangnya menene barangnya bolak wong kono kaya kowe ya paham dan nyong wong kono nyong sunate digoro-goro kaya jelalatan kaya ya udah saya kita gampang nemen saya sunat langsung mari gitu kan. Nah tujuannya sunat niki ben pada dadi sing ahli sholat besok diperiksa sholat ya pak mulane kula niki kadang-kadang ya nyong nyiru mangsa nyong ustaz ya duduk ya iya pemaning kadang-kadang motor-motoran ana pengajiannya dempes ini sore pring ini sore gedang ringo kena ya. Beliau almarhum almarhumlah ya jamaah sini nadib niku masya Allah luar biasa nyong kemutan pak kim wong lanang wadon mis rumah tangga baik lamun salah si jine apa maning loro-lorone ora sembahyang limang waktu kudu lima genep lamun salah si jine apa maning loro-lorone ora sembahyang limang waktu kue lamun barengan luwi apik barengan karo babi sing paling ngireng insya Allah ini ngaji surasa nggih. Karena ben ngaji aja diringok nantok tapi dilakoni makanya wong rumah tangga orang neng nyong orang neng ene kadang-kadang si wadon salate kendeng si lanang ora nggih kadang si lanang si kendeng si wadon ora kadang ora kabe kadang kendeng kabe tapi arang-arang opo lho wong wadon duwe wong lanang wong wadone salate masal kendenge luar biasa duwe wong lanang ora salat kan mikir ya Allah bojone nyong makane wis kawinan sampe danak papa terus sembahyang si berarti nyunggal bengi dikeloni babi si luwi apik dikeloni babi tinimbang dikeloni wong sing ora salat nek ibarat HP nek dicas baterai si full balik mamprang-mamprang mas aku tak rasa-rasa anak kawinan karo sampean lah kan manfaatnya mas cilak atau sekarang sono pe mas nyundul pegatan pe mas silana kan kayak kesambet nang endi lah kau dan lah kau lah berarti aku juga nyalu pegatan orang mas nyumikas pengajian mas kayak ini nerang nak wong lanang wadon rumah tangga lamun salah siji napa maning loro-lorone ora sembahyang limang waktu kuwi lamun barengan luwe apik barengan karo babi sing paling ireng mas makane jenengan awit kawinan karo wong sampe dana papat roto sembahyang si berarti nyunggal pitik ngoli babi mas nyoma mas pokoke pegatan be mas are sing lanang
diancam kaya iku kan rundeg ge. Pegatan ta sekecap beda itu sing ame wong lanang tak tukaran be ora. Wis ngono bae. Ditantang kaya iku rundeg sih, Pak. Pegatan ta gampang tapi lurus sing model kene kan kangenan. Akale anake papat tapi katone ayu bae ana sing kaya iku ya Bu ya. Lah ya mripate ben damar kanginan gedip-gedip menung ya alise ben nanggal sepisan pipine mempleb duren sejuring untune cilik-cilik miji timun drijine musuk eri oli mlaku lembene mlarak sempal bangkek kane nawon kemit bokong kaya gitar Spanyol mlakune kaya macan ngelih gole-gole mateng lebok mateng mripate muter akhir apa wis konong bae kon karep nyong sembayang bayang esuk Jumat. Alhamdulillah. Ya orang etang sampe gusah pisan di situ sing nembe durung pada salat sih nggih. Latihan sampe gusah pisan. Wong bayi nembe mah lahir ya banyu susu di situ. Mau gede bubur, mau gede maning sega, tua aplak ta jengkol ben mlebu. Lah sing ana Jumatan, monggo Jumatan arane saminggu sepisan mbuh apa, tapi terus ditambahi Jumatan sing wadon senenge por-poran sing lanang jare pan Jumatan, Bu. Saking senenge jam boleh esuk dina Jumat nunggang motor maring di toko pakaian. Sadawane dalan mikir. Ya Allah bojone nyung gedhe dhuwur. Saremen nganggo jubah gegenemen. Mung sayang ora salat. Ah ge jare pan Jumatan. Tokone jubah sing paling larang. Sajadah anyar, sorban anyar, peci anyar, tasbih melu-melu anyar. Jam sanga persis kaya wong adon kene ajaran pan Jumatan ya ditatani ya Pak. Iya Pak. Sarungnya mas, kene-kene, baju kokone, kaya anduk, iya, ayo aku mas bojone sama ngayi kena tani hehehe, laka dikaya sama muni, enggih ngono bahan nyongan dulu orang dalam narai kaya kaya, alah bojone nyongba orang natani, pamaning rika kita wis ngerti yang mau ditatani ditatani, sing lanang pada bayi senengnya, saking senengnya si wadon apa orang si debukatan, ya Allah wong kene Jumatan, depan Jumatan, makanya jam pira jam 11 memari kamar mandi nggih. Jam 12 mangkat. Apa maning sing ngerti ge sing khotbah suwe. Wis adon ngene mbah adus. Ya, ala-ala kadang males pada balik nemen mripat manjuk. Lha yo maning balik maning isin. Nyo sering werus iki ben nyong panen ora perlu makan isin sih ya. Niki kita mboten. Saking senenge ora sida pegatan jam 10 wis anjuk, Pak. Tolong makan anak semua dileki sampean sangame dijaga aja dilaweran. Aja muni dengaren lakben sangamel dene suara encok ya. Udine dilakben semeneng bae-bae wis jam 10 wis mangkat Pak. Barang jam 10 anjuk masjid nah dene sepi. Ya sepi jam 10 ngene rame. Pan paling maning tanggung sebab Bapak omahe adoh wis lah tudungne bae. Mubarapan jagung deke keder. Nang ngarep kosong. Tapi lamun nyung jagung nang ngarep nyung sembayang ben ngerti ora gerakane kaya ngapa. Madhep pepe maring dinyo orang ngerti wonyo di sini-sini kanca bartir nyong wiran ah kaya ora cocok ya Pak nang teras nemburi nemen ndeleng pakaian wis kaya kiai kaya ora cocok maning mikir sing kira-kira nyong pantes nang ndi ya sing ngarep ora nemburi ora wis akhirnya jagong sore bedu metetek ngono ora ngerti silah kowe ora ngerti tahiyatul masjid ora apa wong mangkat bekana dansam pegatan dening bojone begitu silah ngono ngrogo sak Pak barang sak diroku mentune nyekel tasbih dan meruh anak kiai dolanan tasbih ngono ya tasbih mubeng lho temen sangame oyak kok tiru-tiru wong kiai ini ta tasbih mubeng sangame oyak oyak kelesane kiai ning dikiran subhanallah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah kowe ta ora tiru-tiru tok ngure be kadoan tasbih lilit temen sangame oyak lha oyak kelesane iki dudu dikir dudu wirid bu jebule bu ya Pak ngitungi tasbih tok iki loro telu papat liman itu lu sama sing jawaban katanya dikiran lah orang ngerti ya barang jam setengah sebelas terus dia tekan bilang ah kita sampai jam setengah sebelas kita nyong dan tekan nomor siji perangasane barang coba sih dilangi-langi nah dan ini sana sing teka wong dipanggling model wong kono sebab apa pakaiannya sih jen sih Pak iya wis orang-orang beda kayak jenengan baru nyong kayak dilang nah kayak ya nyong esok lewat tengene ngawannya lepis kaos ireng kacamatan ireng tapi kacamatan siji bae yo. Ngatine bajak laut orang ngerti nyong. Karena mikir wong siji ke kangelan akhirnya apa halang kita nyong telat akhirnya dewek langsung tahiyatul masjid. Begitu tahiyatul masjid rampung, wis adzan siji wis, wis kumpul kabeh. Jamaah wis kebak nemen. Wis muni la ilaha illallah. Pada qobliyah Jumat akhirnya apa? Pengurus masjid sing keder, Pak.
maning-maning ilang jam tangannya dia ngejauhnya karo jam sini temboknya masjid maning-maning ilang-ilang kayak gejejer usia dia maning ono mas sampein kayak ngurung sang temen gua apa gua liatnya apa lingkak nengok baik kia jam us mebet temen no. Orang mebet ngusur sing tangan no. Dudu macalah usur sing tangan sing khotbah durung anjok kaya lah kasih khotbah ke primen saking panik dong itu usia dia nyobai ngonong ya usia dia orang persiapan sih akhirnya pas saking panik dumu menabuk macam pengurusnya meninggal, mohon maaf pada jamaah sholat Jumat yang saya hormati. Berhubung petugas khotib hari ini berhalangan hadir, saya mohon salah satu jamaah untuk bisa menggantikan sebagai khotib supaya Jumatan ini mboten batal. Diomongna sepisan lakasi wani, mboten disalah kabeh. Sampai 2-3 kali pol lakasi wani, akhirnya Pak Usdati Romangsa bertanggung jawab cuma orang dua persiapan akhirnya meninggal, Mas. Keder-keder teman sampean sih, sih ngapa? Ngongkon kae bae nang di sore beduk. Lah nyong jam 10:30 Mas. Is kaya kae Mas dikiran kaya ya. Cang melilit men tas bililit men ya. Cang meteles kae. Lah sing dadi pengurus men nyong ora weni nyong ora kenal Mas. Ki sampean dadi pengurus, ki batale Jumatan ki sampean gelem nang dosane wong samene. Enak nang dosane wong ora nglakone apa. Ya wis ngono bae wis pokoke sampean ora weni tak ternyong. Wong lan niki wong loro niki wis dite karo pengurusé marani maringi sore beduk niku sing wajibe sih. Barang mono, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kyai, undange Pak Kyai bongan ngene coba. Niki nuwun sewu Pak Kyai, ya nyaluk tolong entenge kaya layangan, abote kaya watu tolong Pak Kyai niki sing khotbah niki tugas khotib niki lagi gerah mboten saged hadir jenengan nggih. Ingkang kersa gantos saged dadi khotib supaya Jumatan niki mboten batal Pak Kyai. Jangan bisa bayangin no, pas sembahyang pemangkatan dandam dan sampekatan sembahyang kaya ngapa pengerti orang on khotbah wah gila bodoh kula mboten saged rene pucet panangis ora bisa sembahyang pengerti orang on khotbah mboten saged mboten saged tapi karena wong loro ke pengurusnya karo ustadz ke husnudon yakin bahwa ini adalah kiai weh pentingnya husnudon Pak. Wong loro niki nang ati ini bisa jawab pada bae meneh. Ya Allah, memang sing ana kiai iki lak tunggal ya. Wong nyomene becak, apa cak sampe be dikiran teles temen kayake cak tas belilit temen. Lho kan khotbah be beli bisa, ayo tawadhu temen. Ngartine tawadhu, Pak. Ngartine rendah hati. Padahal sama sekali orang ngerti. Akhir apa? Dikirit-kirit pundake dening wong loro niku. Monggo Pak Kyai, monggo Pak Kyai. Ya sikile keser-keser gandul lho. Kulo butuh sakit. Masya Allah. Lagi dikirit-kirit kayak gue sama masjid deleng nak kabeh bu ana sing komen ya Allah ke melasi temen dikirit suara gelem nang wis oh gue delengan wong kira-kira isin apa isin orang nyoran jenengan isin bang gue delengan wong gue ya iya cuma untungnya dek bekas preman jadi ngerti ah kita nyong gue delengan wong nyong isin ah eben aja isin wis nurut beban gue maring dindelen nurut digawa nang ngadek murine mimbar jilalah bisa salam pinter ya ngerti tentang lu nggak ada anak yailing ngadek murine mimbar ke assalamualaikum bisa begitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di kode jagong adan begitu ada di kode maning adek tapi orang bisa apa-apa Pak lima wong sama jin makanya dilang namanya kabel ya matanya patusan pasang dek matanya mau ngelorotok sering mental orang jadi ngunyuk orang ngadek saking runda, saking panik, orang bisa apa-apa nang burinan dure, kami bar burinan itu gemboran dok. Bisa mana ngono Jumatan bubar dibubar nang. Karena jamaah ke ngartine ke teleng ke temenanan dilalah dikongon bubar nurut pak, kau udah banter-banteran. Karena si sandalnya selenan yang sarungnya keserimpet, karena si dokule poal Melayu kabeh termasuk dheweke mlebu mencolot Bu. Yang orang ngerti kon khotbah bubar ana. Begitu majlis sepi lan sapa-sapa wong sisi belaka termasuk kuwi wong sing mencolot kabeh. Gusti Allah tampil jadi pembela. Nggih Gusti Allah niki kula nangger kalau sudah hidayah sudah bicara wis lan kasih man ngalang-alangi. Gusti Allah mbelani wong niki Pak. Carane primen lah kaudan lah kangen lah kapan dilalah masjid ya masjid kuna dia berikna dan yang Gusti Allah Pak gendeng saka rata lemah berik barang kejadian ini apa sih muncul omongan kita terutama ki pengurusnya karo usdati bisa ngerasain ini meningan ya Allah ke kiai sing jago ini sore beduk ke wong ngendi ya ke wong jebule hebat temen bunuh ini hebat temen Pak kayak orang disaka, orang dinyana, jebule kayak wong setengah wali murni setengah wali, sembahyang bedoro
Lah tanggane sing krungu kan ngomong, "Ge, kon ngomong ya ngomong angare anggo lanjaran." Enak temen muni setengah wali. Nyong weruh kasih mbah kae awit cilik sing bayang teneng nemen sampai saiki boros setengah wali. Lha iki nembe anjuk setengah wali. Bisa jawabane meneh ngono, "Ge, wis nganggo lho kuwi kesederhana wis ora usah sing angel-angel. Bisa nyong ngomong kae setengah wali. Nyatane apa? Masjid Pan Ambrek ping ngerti sih. Kayak mulai dibubarkan kan karena ngerti Masjid Pan Ambrek. Bubar, Jumatan bubar, cepet temen sih karena ngerti Masjid Pan Ambrek. Coba wong orang muni bubar, Jumatan bubar. Masa masjid modar kabeh kerbul masjid tuh. Akhirnya oh iya bener ya. Setengah wali kae. Lah omongan iki anjuk maring tiang niku akhirnya apa? Ya Allah, jenengan Rahman Rahim teman Gusti wono sembahyang lima katanan dan sampekatan dening bojone nyong. Sembahyang ping ngerti ora kaya ngapa. Lah kaya wong ngomong muni nyong jare setengah wali. Kaya ora ben-ben kaya ngomong kaya kekersane Gusti Allah. Tauhidnya masuk. Akhirnya apa? Deke kesimpulan, ah yang nyong ingin be setengah wali ya. Eh ben sawali wudu ah. Mulai esoknya sholat tak kenteng teman pak. Mulanya monggo nyong samar gaben iki pada husnudzon. Sing nyangka api karo tangga sing guru war pada sholat gih. Aja disangka alat terus. Insya Allah ngedati wali sholat kabeh. Allahumma amin ya Rabbal. Jambira gih. Aja kaya kue rikata modal kuping olah nyos ngono-ngono benya nerateon. Enak nang rikor enak nang nyong. Ah, tolong kek ngentenan Mas Tarman kek ngene kek. Kek nyut ngringok kena. Dadi ayo pada salat, terutama bapak ibune. Kadang-kadang kita niki dadi wong tua kepengin duwe anak sing ahli salat ya, Bu ya. Mung sayang wong tuane ora nyontoni, kaya calot tok. Anu ngaten gembor, bayang-bayang kon mendelik kok. Cilik tidak kena sembahyang ora pada apa kaya kowe. Tapi dia ini selandrokan sarung nganggo kaos singlet udut ngarepe TV. Bocah salino karo liwat muni ngono bapak dengar mari masjid, Pak. Bapak temen kok lagi ngenteni udut to. Makane udute pohin, noto, sulit mati, sulit mati, sulit mati. Bocah bari sing masjid bapaknya sing depan televisi esuk nurut tau untung apa bapaknya kaya calot to Jakarta, Jakarta, Jakarta. Walaupun mangan manjak kene Medan. Wis cuma wis. Mulane iki jenengan iki salat iki jadikan sebagai media untuk apa? Njaluk karo Gusti Allah, pengin urip sing gampang apa sing kangelan, Bu? Angger pengin gampang dadi wong sing gampang ayo sing akeh salate insyaallah wasta'inu bis sabri was shalah. Mintalah sama aku dengan apa? Sabar dan salat. Angger datur kangelan ya wis so. Angger datur kangelan ya uripe kangelan bakal kangelan mesti wis. Iki pan kandha kangelan iki jamaah sing pada kangelan kabeh, Bu. Sekolah biayane tambah larang, larang apa murah? Sekolah gratis nang televisi tok. Nyatane sing geblek ditoror bisa sekolah. SD, SMP, SMA oleh bantuan bos tapi kan sudah perguruan tinggi masyaallah. Wis sekolah biayanya tambah larang, bunga-bunga lulus sebulanan daftar ulang. Ih, sing sarjana jutaan malah kadang ora hitungan barang wis lulus kudu pegawean kangelan sebab ngalor ngidul kalowongan. Nang ndi bae isine pengangguran, sing wis nyambut gawe ora nau kentenan. Sing pensiun dilawani daftar dari satpam perusahaan. Mumet mani wingi lagi pan badanan. Mikiri perpegan negara yang bertambah larang kebutuhannya pirang-pirang barang luar badan dan kia angot pisan soal apa? Mena-mena pada kondangan pada hajatan si pesuruhan maling lawatan runtungan wetan mantenan gulun puputan kidul dikeban lor sunatan ora teka wong dundang barang mantek begini kangelan akhirnya duitnya kaya duit Jerman dijejer-jejer orang keduman si pada bangunan kentenan jaluk sauran soalnya waktu bangun modalnya sumbangan. Gal minggu mumet mikir arisan, gal bulan pusing mikir motor setoran. Jadi wong wadon kalau orang mandek pengajian, orang liran jamnya hantur ngerti silanal kita dan angelan. Memaning-maning gal tuku pakaian, tuku perhiasan. Dan yang jadi wong lanang pikirannya orang karu-karuan. Kalau kalian melakukan satu neng dalan, silang-silangan kelontangan kayak wong edan. Wong lanang wadon orang mandek pengajian tapi nata gal minggu kadang tukaran. Bulannya musibah terus-terusan teruntungan orang hitungan. Anak sing mati karena banjir bandang, anak sing mati terlibat obat-obatan terlarang, anak sing mati mendem tabrakan gentayangan, Mojokerto Tasik Malaya mati kena oplosan, sing nunggang motor mabur mayit pada hilang, nunggang kapal kerem mayit pada ngambang, nunggang sepur tiba maring jurang, nunggang sedan nabrak tiang, nabrak trik awake sawalang-walang, kobongan awake kepanggang, menek kelapa tiba jengkang adang-adang, anak sing kendat giang-giang mikiri ut ane salat. Primen. Ya Allah primen, Bu. Ah pirang-pirang teman.
Orang pirang-pirang terus saya gawa meneh, Bu ya. Pan maning, Bu. Rekan nang iso nyong lan dhuwur ngos-ngosan. Ngaji seneng ya seneng arek kesel ya liren ya. Lah ke sunat iki apa simbol sing kotor buangi. Sing apik-apik ayo dienggo ngaten niku. Mental niki, mulane urip nang dunia niki persiapan mental. War mentale hebat niki insyaallah senajan dadi lemah tapi beres kok dadine gendeng nang dhuwur pisan ya, Bu. Iya, terus apa? Buang, buang apa? Buang kotoran, sedekah sing akeh. Pengen omber bu rezekine, Bu. Sing seneng sedekah, yakin iki. Saya buktikan sendiri. Nyonge wis duduk yai duduk. Tapi masyaallah, urus sampe jo maring lah ke apa Gunung Jati, Indramayu, Subang, Batang, Weleri, Banyumas, Purbalingga. Sing nyong ki ngene. Sing arti nyong siapa Pak? Ya, sing nuduna sinten Pak? Gusti Allah, Masya Allah niku. Sedekah. Wingi zakat fitrah nggih. 2,5 kilo, tapi nyatane gusti ngomberna Masya Allah nemen. Lipan perbekan keder kebutane pirang-pirang sing lanang kelendangan wadon ora karuan. Tapi nyatane begitu zakat fitrah wong Islam rezekine Masya Allah. Sebab apa? Sedekah wajib niku. Napan medang ora usah nguduk banyu. Apa meneng ngetokna duit toko ora usah. Ya, wong sangat fitrah sih. Primen sarane dolan no. Anu dolan sampean ngono diwedangi medhit temen. Dolan mana medang. Nyong ora nggodhok sing nggodhok ndek omah. Ya. Malah basa-basi biasa nang rasa medang Mas yakin nyong selewe tenge bekle tenge senak ana medang. Aja kaya kowe ora diwedangi nang Mas. Ora yakin matur matur nuwun. Sangame matur takane ben ngono-ngono. Nyatane barang medang metu dinung yakin ya. Malah barang diwedangi nyindir mending ngono kene wedang ayo silaka Mas silaka siapa pocine laka ayo ge ben nyindir iki munine mo ya ora pantes wedang ana pocine wedang silaka pocine adine sewa sing dapur gawane teko ndiri tamu keder dene gede temen Mas nyimpan bali ya kiye sing ana teko ngontoran tek yang gongko aja kandakan sing mlaku-mlaku turu Mas simbah ora nyebut gawe kesuwa bener sing sebab apa anak kutune pada silaturahmi bener boten. Sing kulon assalamualaikum, waalaikumsalam, salaman tangane damu slonong sebeling gawane telah cek karo gula. Sing kidul assalamualaikum slonong maning gawane telah rembang, teh gula gudang remabang. Sing wetan assalamualaikum slonong maning gawane telah rembang sawit, teh gula gudang remabang orang ngesak duit. Sangkin lima beda rezeki ibarat gelas rezeki tak usuri banyu sate kok meluber. Meluber maring ibu, tatakan ge pising melu-melu teles. Ngerti pising sapa kae? Dulu renyong sampean kabeh salat ora puasa ora traweh ora tadarus ora agamane sejen tapi nyatane rejen men sampean sing badhe sing panen kae Cina ya ya gulate payu berase payu pakene payu meneh badane wong Jawa sing panen Cina badane Cina wong Jawa sing sara sebab apa udan galdina ora bisa mangan kerja ora Senin ora Selasa bulane Cina kan putih-putih nemen lah Cina ireng Bu anak Cina bosok Cina ke putih kabeh apa cilik sampai tua sing ireng-ireng wong Jawa. Soale Pak Cina selalu oleh apik terus. Sampai wong wadon lawatan keser kemringet gawe lapis bareng dene sing nama Cina, lapis Cina. Sing gawe wong Jawa aran lapis Cina. Sing lanang gawe tampa barang ambat tampa Cina. Tukang batu tukang wong kene gawe wong sing dilepa pinggire wong Cina. Sampai jajan kukuran ya, Bu. Jajan kukuran kaya anak kacang ijone sampe kaya godhong gedang warnane abang. Ini jajan bol Cina, jajan boleh Cina, nyong ada pengen madang nak boleh Cina tu kayak ini. Jajan bol Cina barang dipangan, ih ini kah enak peh Cina, ini be boleh pilih enak, apa mana ngarep peh ya, dan gurih dehan, ayo garso. Jawa tak ikirang ireng soal apa kecandak mau lihat terus, lah jenengan dua perkara kata duri gedang sih nanti jenengan sih nyiramin jenengan, barang welanu gedang ambon, anak gedang Jawa. Cina nduru wong Jawa sandarane gedang ambon. Tanduri jeruk, jeruk Bali, tanduri jamu, jamu Bangkok, tanduri rambutan barang dipangan lotok rambutan Aceh. Gawe kamir amba montok kamir Arab. Sampai bengkel dadi motor kuncine dhewe ning rogo sing sampe kunci Inggris, kunci Jawa ndi? Nah, wong Jawa kudu mana apa kowe barang ana gula sing apa sing butek kowe gula. Ya bener butek kabeh rata-rata. Ya lakas sing melong, melong ya kaya kwetok kowe. Yogi aran sapa kon Darto. Wadon nang Darto. Asem ya asem.
Jawa elek kok kampret. Sing seneng sedekah ya, Bu. Wes sampeyan banyak sing sampe teolemen mah. Ya. Teolemen ya sangene sing ya Gusti Allah sareng gawe menungsa ucul mipil menang. Ngono kletak ilate ucul. Ngomong maning telake ucul, bali sampe melongo. Sing donga wonten nggih kiye sepuh nggih. Ya kiye sepuh ya. Ajeng nyong Mas nyong dosane si akeh. Kiai sepuh ta ora panonten orjen njung silir lir ngapa eman-eman yakin. Niki kas ngaji insyaallah dosane bersih. Wong dosane bersih insyaallah dongane manjur. Nyuta njaluk bebasa siapa kok sing donga kiai niku. Nyong samar gawe niki muga-muga sine ibadah sekolah paringan cerdas uteke. Sine ibadah kenang penyakit ya Allah mesti paringan penyakit diangkat kabeh. Sine ibadah usaha paringan sukses. Sine ibadah dagang paringan apa laris. Sine ibadah tandur paringan panen. Sing bujang perawan segede-gede muga-muga cepet jodoh. Amin. Termasuk randa-randa nom ya. Randa nom, randa tua tor sedonga kena percuma sangme bengor masa diterima masa ada beli. Lah simba pan ngawin siapa simba. Angkerana bujang tulis seneng kawin nyimba simba berarti ana tujuan lain. Padahal bandane ya Bu. Yakin we. Wis kadiran simba suki ah tak kawin ah. Gol bengi njaluke plesir tapi ora lengo jaket soal apa ben cepet masuk angin. Ya cepat mati libane ning gonyong. Mung sayange pa, sayange takdire Gusti Allah ke sing mati ni sing bujang. Ngaji kendeng ngaji apa seneng ya seneng tapi ada kesel ya liren ya Bu. Ya kaya sampean karo sing lanang ngono seneng apa ora Bu? Karo sing lanang seneng oh ya, tapi ada kesel pan terusna ora karuan santrane. Terima kasih makasih donga kaya ini mau makatan saya nggak lo saat donga tolong aja balik di situ ya Bu ke berkatnya nang donga wong wadon turun donga toli berkapa turun donga toli balik kesempatan nih moga moga lanangnya demenan maning sing bujang perawan turun donga toli balik moga moga payu salawase makatan saya nggak lo pangapun yang kata akhirul kalam bila taufik walidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.